Teman-teman, ini kita di daleme Pak Mantap Sudarsono ini sama Mbak Kitsi. Ini nanti ngangsu kawruh niki guru kula super hebat nih, sanggite luar biasa. Ngangsu kawruh ora digapake apa-apa. Ini ilmu yang luar biasa. Teng kamus mboten wonten ya, Pak. Ora eneng. Rokok barang iki. Iso karo udut. Gitu. Enggak, Mbak, tujuh, Mbak. Monggo lho, dibalik ayo. Adanya Masih gitu tunjukan. niku. Sampun Ya nggih. Mas Dana, Mas Sikit. Kuwi bayi karo gaman-gaman cemplung karo dewa-dewa kae cemplungan kawah. Lah kuwi sak-sak nek lakon biyen nek Gatotkaca jedul ngono to. Nggih. Lah sing tak takoki Gatotkaca sing gedhe ki sapa ngono lho. Karep. Ya kan? Kok dicemplung bayi cemplunge kono, cemplunge gaman. Moro-moro kok jedul dadi Gatotkaca. Prosese maune piye ngono lho. Kuwi digenahke. Untuk biasanipun ngono nggih, Dik. Dewa-dewa nyempulin gambar. Lah iya ngono kae, moro-moro jedul dadi gedhe. Ora nganggo proses. Lah ku prosese tak ketokke ngono lho. Nggih. Kuwi ya mung sanggitku dhewe, ora ana sing ngandani. Lah, sadurunge kuwi atekan jero kawah sik. Pandu karo Madrim, Madrim nangis. Jinuwun lelampahan kados ngaten menika tok sumberipun kula ingkang jalari. Ngaten kula lan panjenengan manjing wonten kawah Candra. Mau goreng, Pak. Wis. Yayi Dewi aja nangis. Lelakon hadire mung dilakoni. Mbok menawa yen awake dhewe iki enek iso nindakake dharma. Nggo ngenteng-entengi lelakon iki muga-muga entuk pangapura. Engko nek nek kahanan apa wae kuwi aja kagetan aja gumunan. Oh nggih. Bajine tetuko tekan pangkone Madrim plek. Madrim, lho niki kok wonten bayi dawah mriki. Iki putumu yo putu lan awet. Enak. Ya wis saiki apa kuwi? Cekelan sik. Gamane teko nyerora kono tampane Pandu. Lebokke nyangkut bayi nek tetuko bleng kabeh. Bleng Gatotkaca dadi gedhe ngono lho. Dijelas enten prosesnya, Pak. Nah, terus tekon menan niku sinten aku iki yangmu. Dila-dila terus Prabu Pandu iki yangmu putri. Lah bapak kula kuwi anak pira? Anak sing nomor. Wis nggih. Tutup. Tutupno nggon nindakake dharma kuwi dadi utusan ngadi. Muga-muga tak kekudang kuwi dadi satya utama. Nggih, yang kula nyuwun pangestu ya. Tel. Mateni Percuna karo Ibu to. Bar kuwi rampung, bali jejer Werkudara meneh. Ora biasa Anoman mau. Wes. Arep ngono. Lho, kaya ngono lho cerita. Lah saiki pitakone, Kawah Candra Dimuka ki nguripi apa mateni? Biasa. Nek pancen Kawah Candra Dimuka ki mateni, ayo tetuko mesti mati. Demulunge kono nyatane urip. Dadi satriya pedhingan. Dadi Kawah Candra Dimuka nggon pendadaran. Bapakmu ki isih urip, bapakku isih urip, bedha sampah. Werkudara jangkah biasa ngendhek sik duwo. Tunggu sik. Aku ngerti atimu wis kebuka, atimu wis kebuka. Ning carane tumindak ora kaya ngono kuwi. Aja kasar. Iki tumindak nganggo rasa. Lah carane piye ya biasa kakekku. Engko ora ning dalan. Kok bakal ning dalane. Nah aku sorene nggon-nggon prologe durut nguping karo Duryudana kae. Duryudana kok dikek iringan apa lah? Ki nggo prolog. Diuring-uring sebabnya napa? Dewa Ruci niku. Iya. Oh, nggih. Ora Bima Suci. Nggih, Setelah Dewa Ruci sik. Mula tak arani lakon madhek karo mlaku ki ra aku. Niku mlaku nggih. Lah iya lakon mlaku. Kuwi pendeta Geduan Macan telat pakan badok arep makane sampeyan niku.
Werkudara Bratasena niku murid sampeyan. Takon mateni nyatane malah urip dadi wong pinter. Sampeyan pendhita glugut. Barang cilik ora ketok ning gateli raga. Ora iso mateni karo Bima Suci ora iso bubarke pegoro Bima Suci aja urip. Oh nggih nyuwun pamit nggih. Budal aja karo matur nuwun. Budal Kurawa. Sik akeh jejer nggone Werkudara mau ngono lho. Nek sing Werkudara adegan lakon Bima Suci sing berarti niku jejere Werkudara settinge wonten ndi? Arga Kilasa. Ya Arga Kilasa. Arga Kilasa dayane Abiyasa Anoman. Ditakoni kok wis. Lah engko dienggo nek apa kuwi nek wis apa argagalan nek nggo gagalan isat. Lah sadurunge gagalan kuwi teko wis enteno nongkrah ning apa kuwi pituduh saka Gusti Durna teko. Niku. Ya ngandhake nek wis disia-sia ora. Tapi Abiyasa tesih tembe niku Wis Durna, terima-terima putuku wong Kurawa wis kaya ngono kae. Aku karo kuwi mung ngomong. Ya wis. Manute karo sing dimong karepe piye? Oh nggih, bener. Werkudara wis, Bapak Durna kowe nang kene. Tentremno atimu. Ora usah melu karo wangkon. Kakang Anoman mongso bodho nek ning wonteran-wonteran. Yo, ning aku. Wis to. Dimban. Arep kaya kuwi kan nek aku ngono rasa kanggo ribuan ora apa-apa. Aku lho. Soale ngarep wis tak kei perange Gatotkaca karo Skipu kuwi. Wong wis keselimur. Ora ngarep-arep. wingi sami napa benten? Gurine nek sing akeh-akeh tak Bibar perang gagal niku wau. Bar perang gagal dijerit dewa, anu sik sabar ngrangkep sik. Para guru perintah Harun Tarada Bima Suci mang timbali nampa paukuman cemplunge kawah. Oh nggih. Wong nggo perangi Sanga kuwi. Perangi Sanga aku malah guyon. Mergareng sapa iki Gareng Petruk Bagong karo diwa-diwa kae. Go perangi Sanga ya. Gatotkaca diobong karo Brama kae murup mulat-mulat wis. Petruk nangis gulung kuming karo Bagong wis Bagonge. Kula titip sarung kula ben dadi anyar ngono. Tapi itu. Dadi apa kuwi? Werkudara ketekan rada kuwi timbali nyang kayangan kowe bali cemplunge kawah Dadowo. Ya tak cemplungane. Wis kaya disengkake to kuwi. Wong sore wis entuk guneme Abiyasa. Lah engko bar kuwi wis mangkat apa menyurane Sembadra karo Sri Kandi. Yang menang medhun dadeke buta. Kandi Yeksa karo Putra Yeksa. Buta munggah. Kuwi ijole apa kuwi? Ayo Dewa Amral. Nek Bima Suci sing asli ya nganggo Dewa Amral, nek apa kuwi lakon kuwi nganggo Sembadra Sri Kandi dadeke buta. Wis ya ngono wis. Enggak wis lumayan anyar kan gitu. Nggih. Leres. Lah aku ora kene nggo karung kala mboten nggih. Ora usah. Kuwi elokne nek Bima Suci sing dhisik. Oh nggih. Dadi sapa? Pandu ki dungake swarga ki sebabe apa kok Pandu swarga? Ya duwe dharma gak ngetheke Gatotkaca kuwi mau. Lah. Duwe labuhan to Pandu. Ngetheke Gatotkaca iso nenten kekayangan. Ngakate kok kono. Dadi Pandu ki dicemplungke kawake jek urip. Mula jenenge Pandu Banjut. Banjut iki jek urip. Pandu kae ngatang-ngatang lara keneng apa kuwi keneng gaman kala nadae si Boko. Si anu purun Boko. Nek kula bisa lakon kuno-kuno ngaten niku kula anu Mbak. Kula nggih kula titeni kula gatekke. Mungkin kula gathukke karo iki gathuk ora ya gathuk. Ah jelas bisa gathuk ya nggo golek pangan ta nggo golek duit. Menawi ketikan Bapak menika sinopsis napa ngantos wejang-wejangan dialog-dialogipun. Napa namung ringkasan
Kula nggih nek biyen Mbak nalika Pak Tris nika sesih urip. Pak Tris nika. Nika ora lakon sing ditulis karo Pak Tris kan lakonku. Pak Tris melu aku biyen. Nah, Pak, lakon kula niki mengke mang tulis. Mungkin pun mang ketik, Pak. Ya, Mas. Ning aku mau ngetik tok lho, Mas. Wasesa sandi sampeyan lho. Aku ki wis apa isaku mung apa-apa anane. Aku nek kon ngiseni sing bangsa politik aku serawani. Pun Pak niku ana pancene niku. Jadi kayak lakonku dudu lakone Pak Tris ngono lho. Wis lakon kabeh sing ditulis Pak Tris kae lho. Siap naskah wonten Candra Sengkolone niku. Iya kuwi sing gawe ki aku. Pak Tris mau buru ngetik tak tukokke tik anyar nggo mantik.